Wedang tahu aci karo cilok gawe dodolan. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin yo. Keseharian IRT sing gawene bakulan, gawe tahu aci ya kaya aku ngene iki. Pertama iki aku proses nguleni adonane yo Cah. Lah nek videone persiapan iki bahan-bahan tepunge mau lali gak tak video, dadi langsung ae proses ngulenine yo Cah. Iki bahane gampang meng terigu, karonan, tepung pati utawa tepung kanji. Nek aku biasane gawe iku nganggo tepung terigune sekilo, tepung patine cukup setengah ae ya Cah, dadi 1,5 banding. Soale engko nek 1 banding 1 iku biasane teksture luwih kenyal kenemenan Cah. Bar tak uleni iki langsung ae proses ngiseni tahune. Sadurunge diiseni, tahune disudet utawa dibeleki dhisik ya. Tapi kowe aja salfok karo proses nguleni iku mang ya Cah. Klambiku sing suwek iku mau kecantol. Aku pas wayah ning mburi. Iya engko ora ana sing salah fokus neh karo rupane peso utawa ladingku. Ancen pesoku rupane ora ayu, tapi aja kliru. Landhepe iku ape padha karo omongan tangga sing julid iku lho. Wis, proses ngiseni ku wis bar, saiki lanjut iki proses ndokok ning jero dandang, ape dikukus nodang. Iya Cah, iki mang aku lali kira tak dono bumbune ya iku bawang, kayak uyah, kayak roiko, tambahi merica, wis simpel ngono ae Cah. Saiki masuk proses pengukusan. Ancen iki kompore rada angel murupe, nek gak disumet ora gelem mekan. Hehehe, maklum Cah kompor tuwa. Lah ya piye lah wong sing enom isih rong gelem muleh kok tokone. Ya wis Cah, tak kukuse, tak tutupane sing rapet ya. Iki sisane adonan gawe tahu aci mang. Saiki tak bunder-bunder kaya ngene, ape tak gawe cilok. Dadi sak bahan iso gawe 2 macem. Lah tak persingkat videone, iki delalah cilok wis dadi kabeh lek nglintiri. Karek andri nggodhog gentenan karo tahune. Lah iki tahune wis mateng, kemebul-mebul lho Cah. Cocok dicocol karo saos utawa bumbu kacang.